Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alaihi. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa anna Muhammadar Rasulullah as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Julasa'ul kirama wal fudala rahimakumullah. Hadratul kiram, para habaib, para alim, para ulama, para kiai, wabil khusus akhina al-kiram al-karim ibnul karim panjenenganipun Al-Habib Aqil bin Ja'far Shadiq Asgaf atallallahu umrahu fi sihatin wa afiyah. Habibana Habib Husin sedari Pasuruan sesangat dan gula mulja agi dari mana Jawa nama Madura nih Jawa nama Madura Jawa. Para habaib-habaib yang hadir pada malam hari ini, yang belum sempat kita kenalan satu dan satunya yang sangat kami muliakan, para kiai, para asatid, para bini sepuh, sesepuh, tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat yang hadir pada kesempatan malam hari ini yang sangat kami muliakan juga. Hadirin hadirat, Bapak Ibu jamaah maulid, jamaah rotib yang saya muliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin. Alhamdulillah, saya doakan dirahmati Allah, enggak seberapa amin ya. Ini di akhir zaman rata-rata kalau dengar doa dirahmati Allah, mendapat hidayah, mendapat rahmat, mendapat maunah, ini enggak seberapa nyantol hatinya. Coba malam hari ini saya berdoa muga-muga ingkang rawuh dalu niki sedaya pikantuk rejeki ingkang kathah halal lan barokah. Sing ngongkon amin sapa, Pak? Kula ki ambek. Nek urusan rejeki rasah dikongkon amine kompak. Tapi didoakan mendapat rahmat enggak seberapa nyantol. Bapak Ibu, hadirin jamaah yang dirahmati Allah. Amin. Amin. Yang nyantol karena barusan tak suruh itu tadi, Pak. Kesempatan malam yang baik ini alhamdulillah kita ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala bisa long-bolong ekento majelis saged berkumpul wonten ing mriki panggonan dalam keadaan sehat zahiran wa batinan. Amin ya Allah. Saya yakin dan husnudzon yang hadir malam hari ini semua sehat lahir batin. Amin. Jangan kita sia-siakan karena nikmat sehat zahir batin ini yang terus kita minta kepada Allah. Karena hakikatnya kita hidup ini tidak bisa apa-apa. Toh kalaulah sehat pasti diberi oleh Zat yang Maha Sehat. Gimana? Toh kalaulah bisa pasti karena diberi kebisaan Zat yang Maha Bisa. Kita bisa, kita tahu, kita ngerti. Itu karena ada yang membisakan, ada yang memberitahu, dan ada yang mengertikan. Gimana? Coba kalau kita ingat manusia yang sesungguhnya itu sangat tidak bisa apa-apa dan sangat apes. Khuliqal insanu dha'ifa. Manusia dicipta oleh Allah dalam keadaan dhaif, apes, lemah. Toh kalaulah bisa, yakin karena dibisakan. Jangankan kita bisa ngerti, bisa tahu, mohon maaf, kita bisa melihat ini loh karena dilihatkan oleh Allah. Kadang ada yang nyerekal keterangan saya, loh Pak, saya bisa melihat itu karena saya punya mata. Mohon maaf, banyak orang yang sama punya mata kayak jenengan, tapi ke Allah menakdirkan nggak bisa melihat, yakin nggak akan bisa melihat. Engkin apa bunda? Nggih badan. Coba kita kembali kepada ayat Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Yang biasa ngaji mesti Allah gitu ya, sehingga kulino yang Allah. وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Yang tadinya ngowoh tuh, gitu. Punya Allah sambil batin enak ya suarane tiba elo ngoten nggih. Kok GR mboten, sumpah ana sing batin ngoten nggih. Cuma kalau mental mawon ngoten. Asline kalau nggih semerep, cuma kalau mental mawon nggih. Masuk sampean ngomong gak enak mau ono sing batin enak lho, Pak nggih. Nggih. Kok GR mboten? Ngeten iki nek tak tunjuk gak kira keliru, Pak. Sapa sing batin penak wong ngerti kula nggih. Tapi matur suwun, Pak, sampean batin penak. Soale ibu-ibu ket mau batin kula gak penak, ngoten nggih. Kula nggih mendel mawon. Aku ya roh wonge. Batine gak enak ya, Pak. Kiai ini kok cilik ndik ngono ya. Asline aku ya roh wonge sapa ngono ngerti, cuma tak jarno. Ngeten iki nek tak tuding gak kira keliru lho, Pak. Ayo tak tuding ah. Sing batin kula cilik tak tuding ah. Tak tuding ya. Wedi wong yo. Boten-boten lha apa sing nyuting-nyuting wong ngarepe wong akeh. Pokoke aku roh wonge lungguh pokoke. Lanjut. Wallahu utawi Gusti Allah akhraja iku sampun nglahiraken sinten Gusti Allah nglahiraken kum ing sira kabeh. Sinten sing lairne? Sinten sing lairne awake dhewe? Allah. Allah kok ibu mau sapa? Ibu niku bagane cuma ngeden. Sing lairne tetep Gusti Allah. Ayate nyoto wallahu utawi Gusti Allah akhraja iku sampun lahiraken sinten Gusti Allah lahiraken kum ing sira kabeh oleh nglahiraken kelawu mimputuni ummahatikum saking guwa garba ibu ira kabeh dalam keadaan bagaimana manusia dilahirkan di muka bumi la ta'lamuna syai'a alih keadaan boten semerep napa-napa boten pirsa napa-napa nggih boten beto napa-napa sampean karipel nih ya iso. Kenyataannya seperti itu. Dilahirkan di muka bumi nggak tahu apa-apa. Manungsa lahir ing donya ora ngerti apa-apa, ora bisa apa-apa. Mula dong rumangsanana sejatine manungsa apes lan ina. Allah Allah, betul? Bondo dunya bisa sirna, pangkat derajat bisa oncat, mergo kabeh mung titipan saking ngersaning pangeran, kabeh manungsa sak terma kanggonan. Wal baju. Kok temu kono to, Mas? Ngono sampean yo nerusno ae. Lanjut. Kok iso teko jual baju celana. Terus mboten iki? Diterusne ngaten. Mula aja neko-neko. Niku lho Pak, urip pisan nggih. Tumindak kang prasaja menawa sira kepengin urip mulya. Amin. Pripun carane? Iman ira kundelono, amal saleh lakonono sampai tumeka oncate nyawa nira. Allahumma amin. Allahumma amin. Muga-muga ingkang rawuh sedaya dalu niki saged. Amin ya Allah. Amin. Ini yang terpenting, imaniro gondelono. Amin ya Allah. Amin. Hidup harus punya semboyan, tantangan Gusti Allah nek wani napa mboten? Kok gak wani to? Tantangan Gusti Allah. Ya Allah, silahkan zaman ini berubah ya Allah, tapi imanku sampai kapanpun tidak akan pernah goyah. Allahumma. Silahkan kau rubah zaman ini ya Allah, tapi imanku tidak akan pernah goyah. Amin. Ini seharusnya kita punya semboyan dalam kehidupan. Makanya alhamdulillah digoncang sebagaimanapun, digoncang apapun goncangan yang ada di sekitar kita, tapi kita tetap punya iman, apalagi yang ikut jam'iyah thariqah nahdhiyah. Allahumma amin. Pentingnya teng mriku
gembleng ati kula lan panjenengan sedaya ngelingi awake dhewe ora iso apa apa. Nek isone ya disokno, asline ya ora iso. Wong uripe wae diurip napa? Nggih mboten? Nggih. Ayo Pak, sampean urip niki diuripne napa urip dhewe, Pak? Jawaban sing tegas, urip dhewe napa diuripne? Uripne. Diuripne berarti urip-uripan iki. Nggih. Nggih. Nyatane diuripne yo. Nek gak diuripne iso urip napa mboten? Mboten. Sampeyan lho Pak, nek gak diuripne iso urip mboten? Mboten. Wong kadang diuripne ora urip-urip kok. Goyang. Artis. Sinten sing uripne? Allah kok ibu neng sapa? Sing uripne tetep Gusti Allah. Allah niku sinten? Allah. Ayo bingung. Allah niku sinten? Allah. Oh, pangeran Diponegoro. Siapa Allah? Allah itu ya zat yang maha hidup dan yang menghidupkan. Hidup kita tuh dihidupkan. Kalau tidak dihidupkan, yakin tidak akan hidup. Sebenarnya sinten? Allah, zat yang maha hidup, yang hidup sesungguhnya cuma Allah. Hidup kita karena dihidupkan. Wes pengen bulet ta teng mriku. Nyatane ora iso urip dhewe kok. Ngono lho masyaallah. Duwe sithik, sugih sithik, rumangsa duwekku. Nggih mboten? Nggih. Pokoke nek sik ana ku berarti toreko kurang mancep. Wes logare pokoke sik ana ku toreke kurang mancep. Nek toreke mancep hilangkan ku. Ku niku gak ana, sing ana cuma Allah. Lho ngapunten lho. Mobilku. Bojoku. Lho nggih mboten? Bojoku. Wes ta. Pokoke nek jek ana ku ngelu sampean niku. Mobilku coba ilang. Ngelu napa mboten? Nggih. Ngelu napa mboten? Nggih. Tapi nek kune dibuat, mobil ilang. Alhamdulillah. Hah? Mobilku ilang, ngelu napa mboten? Mobil, gak ana kune lho. Mobil ilang, ngelu napa mboten? Biasa. Nggih mboten? Sampeyan duwe. Omahku kobongan, ngelu napa mboten? Ngelu. Omah kobongan. Alhamdulillah. Biasa. Guanku nek bojoku minggat. Ojo. Asline kula lan panjenengan gak oleh nggih ngugemiku niku mboten Pak, mboten pareng. Yang berhakku itu cuma Allah. Karena kita ini diciptakan oleh Allah di muka bumi. Ngeloke ditelokno gak percaya alat ayatnya dilanjutkan wa ja'ala lakum lan datosaken sinten Gusti Allah kum ing sira kabeh datosaken as-sam'a ing pira-pira pengrungu wal absara lan ing pira-pira mata wal af'idata lan ing pira-pira ati. Napa tujuane Gusti Allah nyempurnakne telinga, nyempurnakne mata, nyempurnakne ati la'allakum tashkurun. Menawa sira kabeh gelem syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Cuma dikengken syukur. Wong niku semakin syukur semakin makmur, semakin kufur semakin ajur. Ayo. Syukur napa kufur? Syukur napa kufur? Aku krungu ngono ta ya. Lah niki lho dikengken syukur ngatane syukur dhateng ngarsa dalem Allah. Niki jaman makmur lho nggih. Nggih. Aja sampe gak syukur. Saestu niki kan nyukuri pira wae nek disyukuri enak. Tapi nek gak syukur tetep mboten enak. Kurang tok. Duwe mobil siji pengen loro, duwe loro pengen telu, duwe mobil telu pengen bis, duwe bis pengen sepur, duwe sepur pengen heeh. Mboten enten telase. Karena nggak syukur atas pemberian Allah Subhanahu wa taala. Kebalikan dari itu, di saat kita mau bersyukur kepada Allah, apapun yang kita terima kita syukuri, Allah justru akan dapat nikmat-nikmat yang lain yang belum pernah kita dapat dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Sama dengan ilmu. Ilmu niku senajan titik tapi dilakoni. Alhamdulillah ngertine ilmu wudu dilakoni kanthi sempurna. Ngertine ilmu sembahyang dilakoni kanthi sempurna. Salat diperbaiki, ngertine ya ilmu itu. Tapi nek dilakoni meskipun sekedhik, Allah akan beri ilmu yang lain yang belum pernah kita terima dari Allah Subhanahu wa taala. Munculnya laduni bukan karena tirakat saja, tapi munculnya laduni karena mengamalkan ilmu yang ada. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sakniki sing kathah ngapunten golek ilmu terusan tapi amale
karepe nggih mboten. Ilmu boleh gudangan tapi amale gadungan. Pengumuman nggih mboten. Ilmune gudangan amale gadungan. Gak ono amale blas, gak diamalno ilmune. Anggur ilmu didik tapi diamalno, ilmu didik diamalno. Oleh kula lan panjenengan sedaya seberapapun kalau diamalkan, yakin Allah akan beri ilmu-ilmu yang lain yang belum pernah kita terima dari Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita sadar bahwasanya kita ini cuma manusia, gitu. Disempurnakan oleh Allah gan sekone nancane Madura nek sekone iki. Nek sekone sempurna akiben Allah. Tambah hari, tambah bulan, tambah minggu, tambah bulan, tambah tahun. Lahir, begitu lahir, maaf, telinga sudah dipasang oleh Allah, tapi telinga belum fungsi secara sempurna. Mata sudah dipasang oleh Allah, tapi mata belum bisa sempurna, berfungsi secara sempurna. Hati sudah dipasang oleh Allah, tapi hati belum bisa sempurna. Tambah hari, tambah minggu, tambah bulan, tambah tahun, tambah sempurna, tambah sempurna, tambah sempurna anggota tubuh kita. Kebalikan dari itu, semakin tua, semakin berkurang anggota badan kita, kecuali hati yang seharusnya terus tambah sempurna. Allahumma sholli ala Muhammad. Makanya jenengan sedaya diajak kali Habib Aqil bin Ja'far Asgaf, diajak nggih thariqahan, rotiban, ini untuk nirakati hati. Agar hati ini muncul kenal terhadap yang menghidupkan. Mohon maaf nggih, setiap sakderenge salat sampai wis diajak nggih pujian niku lho. Wis dilakokno teng syair tanpa waton, hafal sampean kelawan Allah. Hafal mboten? Kang Maha Suci kucurang kulan linalan wengi ditirakati riyadhai zikir lan solo jangan tilali zikir lan solo jangan tilali ya Rasulullah. Shalli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, dikengken riyadhah, ken nirakati ati. Ngapunten lho nggih. Nggih. Leres napa mboten? Lah kula lan panjenengan diajak zikiran terus. Sebab di dalam suatu keterangan kitab nggih, salah satu nih keterangan kitab nggih, niku kula nate mangke ngaten. Di dalam tubuh manusia, Risalah Qusairiyah fil Ilmi Tasawuf menerangkan dalam tubuh manusia itu ada dua ruh. Satu ruhul hayah, yang kedua ruhul qalaq. Ada ruhul hayah yang kembalinya kepada nafsu, ada ruhul qalaq yang kembalinya kepada zatul hawadis, yang kembalinya kepada nurani kita sendiri. Sengken muncul niku ruhul qalaq, roe ati kula lan panjenengan sedaya. Jroning ati enten roe ati. Makanya diajak tirakat. Tirakat itu kadang yo awane poso bengine melek kok turu. Akeh tunggale. Awane poso bengine turu. Awane poso bengine melek niku tirakat. Ngapunten lho, poso niku nglandhepno, maaf, poso niku beningno ati, melek niku nglandhepno ati. Lha niku lho. Makane wong biyen niku mboten nate lepas tirakat, termasuk Habib Aqil. Boten leren anggene tirakat, makanya boten saged lemu kaya kula lan jenengan. Awake gawedhe-gedhe lawang. Kapan tirakate? Kan nirakati ati kula lan panjenengan sedaya, kersane atine munggah kenal karo sing nyiptakno.
Sebab man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Kena sik nang awake dhewe bakal kenal nang pangerane. Kadang karo awake dhewe angel ngenale, nggih napa mboten? Aku iki sapa anggitmu? Lah dapurmu sapa? Lho nggih mboten? Didik aku iki sapa anggitmu? Lah dapurmu sapa? Didik marah, emosi yang didahulukan. Mengendalikan nafsu yang sangat susah, padahal kelolaan panjenengan kan ngekang hawa nafsu. Ya jelas, Imam Al-Ghazali menyatakan an-nafsu kal farash. Nafsu itu bagaikan kuda. Kuda itu nek zaman biyen kendaraan. Monreng bilen, monreng dimen, kuda neka kendaraan, nggih. Jeran neka kendaraan. Monreng terus selamat ta, orang odik neka ingat orang perjalanan terus selamat depak sampai tujuan dengan selamat, naiklah kendaraan, jangan mau dinaiki kendaraan. Wong urip koyok wong lunga, jare wong Jawa, lunga kersane cepet Surabaya Probolinggo, numpak obis, aja gelem ditumpaki penyet ngenggon dadi peyek sampean. Lho nggih mboten? Nang donya niki numpak nafsu, setiren nafsumu, aja gelem disetir karo nafsu. Wa amma man khafa maqama rabbi wa nahana an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Oh, penghuni surga ini cuma dua orang, dua hal. Satu, betul-betul takut atas kedudukan Tuhannya. Yang kedua, mau mengekang hawa nafsu dari kesenangan duniawiyah. Makanya diajak zikiran terus, ben ati niki gak ngesemsem teng donya terus, tapi zikir ngenale ati, kenal karo sing uripno, kenal karo awake dhewe, ben kenal karo sing urip ning awake dhewe. Allahumma sholli ala Muhammad. Wusul gak wusul bagian dari Allah, tapi nek jenengan tenanan melalui patrapan-patrapan yang sesungguhnya, jare wong Jawa, anteng lungguhku, jejer atiku, munggah rasaku, nyuwiji zatku. Lho niku wis bener. Makanya ana syariat, ada thariqah, ada hakikat dan ada ma'rifah sesuai ngoten. Antengno dhisik lungguhmu, syariate dibenahi bener, salate sing durung pas dipasno, wudu sing sikute deleng durung teles ayo ditelesi. Wong kadang wudu lho sikute gak teles. Lho nggih mboten? Kathah model ngenten iki. Pasno dhisik basuhan anggota wudu kita. Salat sing bener, jenenge sujud niku ngapunten bukan ruusul asabi, tapi butunul asabi. Duduk pucuke driji sing ditempelno teng ngene bumi, tapi wetenge driji sing ditempelne teng bumi saat kita sujud. Kadang sujud wong ruusul nek ndase driji wae urung nempel wis duduk malih. Jangankan butunul asabi, jangankan apa wetenge driji, ngapunten sirahe driji rong nempel lemah lho wis lungguh maneh. Niku di saat sujud. Anteng lungguhku, jejerno tenan lungguhe sing anteng. Syariat dipelajari dengan baik yang benar, baru muncul jejer atiku. Thariqah kita pelajari dengan baik dan benar, yang bahas tentang masalah ati kulolan panjenengan sedaya. Allahumma lho nek ngono syariat tenanan atine terus dipelajari, ngolah rasa, ngolah ati kulolan panjenengan. Nek mantun ngonten rasane sing diolah, mantun atine wis diolah lewat thariqah, lewat dalan sing bener, cari guru yang sanadnya sambung sampai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah sudah tidak kita ragukan lagi ya. Semua habaib ulama-ulama yang ada di Jam'iyah Nahdlatul Ulama, sanad ilmunya sambung sampai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Harus kita akui. Kadang golek guru gak kena, Pak. Ngapunten. Jelas Kanjeng Nabi niku ummi, selawate sering sampean waca. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi. Nggih mboten? Ummi berarti Kanjeng Nabi ini direksa kali Gusti Allah gak iso maca, gak iso nulis. Kenapa Rasulullah dibikin ummi? Karena ngapunten nggih, untuk memurnikan Al-Qur'an agar kafir Quraisy saat itu tidak menyangka Quran buatan Muhammad. Wong Kanjeng Nabi nulis ora iso, maca nggih mboten saged. Untuk memurnikan Al-Qur'an dibikin ummi kali Gusti Allah. Ngono ana ustaz saiki ngomong, ngapunten lho nggih, ngomong pengikute yo akeh. Bendera liwat kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, murni tulisan tangan Rasulullah sendiri. Sanad ilmunya dari mana coba? Hei, ngono lho pengikute akeh. Mbuh ana sing melok rene apa ora iki?
Lha nggih mboten. Jelas Kanjeng Nabi mboten saged maos, mboten saged nulis. Tujuannya untuk memurnikan Al-Qur'an. Kok ana ustaz saiki ngomong bendera liwat kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, tulisan tangan Rasulullah sendiri. Sanad ilmunya dari mana? Lho ngono lho pengikute akeh. Ayo kalau lan panjenengan pinter-pinter golek guru yang betul-betul sanad ilmunya sampai sambung pada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napa malih niki kathah para habaib duriyah Kanjeng Nabi. Ayo kalau lan panjenengan ikuti terus nggih, panutan supaya panutan kula lan panjenengan sedaya insyaallah urip bakal mulya donya lan akhirat. Allahumma amin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hidup di zaman seperti ini ayo tetap kita teguh nggih, teguh. Iman diupeni kuat tenan, ojo gampang ucul Pak. Saestu. Dari sakniki niku maksiat merajalela di mana-mana. Kita keluar dari rumah melihat kemaksiatan di mana-mana. Nggih mboten? Nggih. Nek biyen niku sik gak sepinten Pak. Biyen niku wong wedok-wedok utaminipun niku kathah gak ada isine. Sakniki niku ngisin-ngisini gak duwe isin. Niki alhamdulillah melok pengajian kudungan kabeh nggih wong pengajian nggih. Kadang nang omah ya sakarepe dhewe ngoten lho. Nggih, sampean metu jegluk teko omah niku wis kemaksiatan merajalela. Pupu diler, nggih napa mboten? Betul. Kula nate roh ngoten ya bingung kok. Padahal kula niku keluar budal ngaji niku sik bingung. Ketepatan nyetir mobil, Pak. Delalah niku ijen, gak nggo sopir. Suwe enak-enak minggu pagi niku lho mau berangkat, sampun mau berangkat pengajian rutin. Wonten niku roh teng ajeng kula, masyaallah wong lawem. Lawem. Arep budal senam. Wis tuwek niku wis tuwek STW, Pak. Digonceng putune sepeda motor. Ya sepeda Mio nih lho Pak, lah kok mbegagah lho. Tak sawang teko ngguri ya kaya kodhok disundui. Hati-hati sampean ibu-ibu nek digonceng Mio aja mbegagah sampean. Digonceng sepeda metik aja mbegagah, miring kok gak kira tiba. Nggih mboten, wong biyen niku nek digonceng sepeda miring, sakniki mbegagah. Napa maneh sepeda juwentit ngeten, masyaallah niku akhire kaos niku munjuk mendhuwur, celanane melorot mengisor. Nanti semeret kula bingung. Arep merem kula niki nyetir, melek dosa ketok bokong. Imam. Ki enake melek napa merem? Melek. Melek napa merem? Melek. Melek merem mau sapa? Melek dosa lho Pak, ketok lisit niku lho Pak. Ya untunge kula ustaz, urusane ketat. Jadi kula ya pinter-pinter ngoten lho nggih. Kok ketemu arek nom-noman waru, cemplungi tegesan plung ngono kira-kira niku. Subhanallah. Kita harus bisa menyikapi seperti itu. Memang menurut saya beda, zamannya sudah beda. Ini sekarang. Bagaimana 10 tahun ke depan? Bagaimana 20 tahun ke depan? Nasib anak-anak kita saat ini, nasib cucu-cucu kita nantinya hidup di zaman yang sudah serba gak karu-karuan. Sekarang wis koyo ngene nggodho iman gak karu-karuan kok. Ora kiai, ora ustaz, saestu niku ora wong biasa. Iman ini gampang diombang-ambingkan oleh keadaan. Makanya prinsip kelolaan panjenengan sedaya, ayo sekali la ilaha illallah dalam hati, tancapkan dalam jiwa, tetap ugemi kalimah la ilaha illallah, tetap dalane lewat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena kita satu pintu, Pak, kita satu pintu, bisa sowan di hadapan Allah dengan sani Gusti Allah tetap lewat junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boten enten tiyang lintu sing saged nyewane roe dhewe benjing teng ngarsa dalam Allah. Dijelaskan di dalam Al-Qur'an kudangane Gusti Allah tenggane roe wong sing apik. Insyaallah kalau yakin dan husnudzon yang hadir malam hari ini semua rohnya orang yang baik. Amin. Wis ora usah mikir wusul gak wusul, roe wong apik benjing ditimbali dhewe kali Gusti Allah. Nggih mboten? Buktine ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ini bukti bahwasanya kita orang baik besok akan dipanggil sendiri oleh Allah. Wusul gak wusul apa cari Allah, yang penting ibadah diniati karena mencari ridha Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Karena Allah. Jok kuwatir. Nah ibadah ikhlas karena Allah, meskipun saiki gak kenal, benjing Allah sendiri yang memperkenalkan dirinya terhadap ruhnya orang yang baik. Keluarnya ruh dari raga ini pun juga nggak susah. Ngapunten loh Pak.
Wong sekarat niku medeni tak kandhani. Metune ruh teko raga, metune jiwa teko raga, metune ruh kula lan panjenengan dari raga kita. Ini menakutkan. Saat kita sakaratul maut, nyuwun sewu lho nggih. Sing biasa kebiasaan jelek, sik kathah dosane, sik elek, ngapunten, kula yakin kabeh sing rawuh niki enggak ada dosa. Enten sing mboten enggak ada dosa. Pengen roh aku fotonan wonge sing ndi. Kau apa enggak ada dosa. Tapi kalau kita segera bertaubat, insya Allah kita akan dimudahkan di dalam nazak kita nantinya. Duwe dosa wae dhewe, tapi nek durung tobat nyuwun sewu. Nazak niku Pak sampai mendelik, melet Pak. Ngetokno roh lho gak iso. Soale napa roh wedi ketok gede neraka bulat-bulat kok. Kufratun min kufari niron wis diketokne kali Gusti Allah. Got-gote neraka ning alam barzah wis diketokne kali Gusti Allah. Wedi roe diten tambah jitep, sing ngeden tambah melet-melet, mangap-mangap, mendelik. Ora gelem metu. Akhire Allah dawuh jabutan apa? Israel jabutan iku rewong iku nek gak jabut gak kira metu. Dek wedi iku karo mulat-mulate kufratun min kufari niron. Dijabel paksa kali Israel. Tapi nek rewong apik nyuwun sewu, gak usah ngenteni dijabut, Pak. Keluar dengan sendirinya. Allah melihatkan nggih tengene barzah niku pun ketok nggih raudhatun min riyadil jinan. Taman-taman surga sudah dilihatkan oleh Allah. Makanya roh mau keluar niku metu dengan sendirinya. Wis gak usah dicabut. Kadang jero wantal dhewe, Pak. Nara cilik jirindil. Lho ngapunten keluar. Israel kanton nampani ambilkan kain kafan dari surga, dibungkus kain kafan dari surga, disuwane datang Kanjeng Nabi. Kali Rasulullah roh niku digendong disuwane teng Allah. Satu pintu kita akan sowan kepada Allah lewat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di saat kita masih ada di dunia akan ditunjukkan oleh guru-guru kita, mursyid-mursyid kita yang akan nuntun kita sowan datang Kanjeng Nabi. Lho ngoten. Begitu ke Allah satu pintu. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gusti Allah seneng Kanjeng Nabi gendong rewong apik langsung digutang niku wau. Wahai jiwa yang tenang, kesini kau irja'i ila rabbiki, kesini kau kembali kepadaku, aku Tuhanmu. Kau sebelumnya itu tidak pernah melihatku, tidak pernah mengenalku, tapi kau tulus, kau ikhlas, kau murni, lillah, hanya karenaku kau beribadah, hanya karenaku kau mengabdi. Sini, fadkhuli fi ibadi, sana masuk golongan kawulaku. Wadkhuli jannati, dan sana masuk di surgaku. Kawulane Allah yang dimasukkan di taman-taman surga, termasuk baginda Nabi dan para kekasih-kekasih Allah. Roe wong apik dilebokne teng raudhatun min riyadil jinan di saat kita masih ada di taman surga, di saat ada di alam barzah. Barzakhun bainahuma, alam barzah itu alam pemisah antara dunia dengan akhirat, namanya alam barzah, alam kubur. Alam barzah niku rame, Pak, rejo banget teng mriku niku. Wo, nemen rejone. Dereng nate mlampah-mlampah mriku. Dereng nggih. Sami kula nggih dereng. Cuma kula maca ngoten nggih. Dadi rame teng alam barzah niku. Wis insyaallah kapan-kapan lah tutup-tutup dhewe nggih. Gak tak critani mengko lah tutup mriku ki Mbah. Karena kita pasti cepat ataupun lambat kita akan menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kita sudah masuk, insyaallah kita akan masuk alam barzah, nggih. Alam barzah. Belum surga, sebelum surga. Kalau baik tengene taman surga, kalau jelek di kufratun niron, nggih, got-gote neraka. Tapi insya Allah kita tergolong orang-orang yang baik. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah, karena sudah di taman surga ngajine ya wis nggih. Nek wis nang taman surga wis mintip-mintip karek mlebune swarga ngono to nggih. Wis nang taman surga nek metu maneh kan eman ngoten lho. Nggih, saking kula cekap semanten yusa minten meres kelapa, cekap semanten atur kawula, kripik gedang godho telo didik dang pokoke krasa. Pun krasa napa dereng? Sampun. Sing dereng ngundang dhewe kapan-kapan ngoten nggih. Kirang langkung nyuwun pamunten ingkang kathah. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.